aku. Mengko kowe ndak malah do kualat kowe karo buta iki. Kok Dimas ora wedi karo buta iki? Lah wong aku wis kenal kok nek karo iki. Elok tenan Pak Dhe kok ndadak dadi buta barang iki ngopo, Ji? Wolah dalah. Pancene ontos yen ora iso diapusi ya, Ngger. Mulane aku dadi buta mergo pepundhenmu. Bapakmu, makmu cilik lan kembar digawa munggah neng kayangan arep dicemplungke kawah Candra Dimuka. Mula tunggu negara Ngamarta aku tak munggah kayangan dewa-dewa ra gelem wali adikku. Wah, tak gegulung kayangan. Preso to mau nek Butomo ki wasami aji. Iya Dimas. Ya kuwi. Kok iso dadi buta gedene semono kae mau? Ya kuwi pinangka pralambang yen kesabare menungsa kuwi ana watese. Wapun to ki sabar neng yen kecentok iso nesu ngono kae. Kaya aku ya iya. Aku ki ya iso gedhe. Neng durung wayahe. Nggonku nganggo wektu nganggo jam barang. Wis ngene wae saiki. Prayogane iki para pepundhen Pandhawa padha munggah ning kayangan. Sing bakal awake dhewe saiki ngreksa negara Ngamarta, aja nganti ana sabrang. Aja nganti ana ingkang bakal mbebutek banyu bening ya prayoga mangkono ngreksa sa karajaning negara yai. Ingkang katar-watar lindu bumi kunjing gumaludo kuntur ketuk. Oh elek jara maya bungaing tanpa upama dene dina iki apa sing dadi aturku ditampa dening pukulan gagat Kirinata. Ya kuwi nganggep yen para Pandhawa dianggep luput kang banjur Pandhawa bakal dicemplungke ana kawah Candra Dimuka Jaramaya. Inggih. Lajeng kula dumadeng dawuh Ibu Betari. Jaramaya. Dina iki para Pandhawa wis ditimbali munggah ning kahyangan Suralaya.
sing sejati nemu bakal dipidana bakal dicemlungke ana Kawacandra dimuka. Lah mestine iki negara Ngamarta banjur suwung. Mojo nganti anak-anak Pandhawa padha nututi munggahing kayangan. Gagironen godanen yen perlu negara Ngamarta padha rusakan lan kowe kabeh tak keparengake. Mongso marang turun-turunipun Pandhawa. Oh iki. Ngesaken dalajeng bidal kula bincang menapa Ibu Betari? Ora ketang calon lintang sambung obor budal dina iki. Iki nyuwun pangestu wae ladalah. Wadya bala baju barat kabeh wae. Loh. Kabeh wae padha budal ning negara Ngamarta. Do golek opangan niki mengko iki ayo co mangan mangkat budal dina iki. Oh,
Mujar Allah. Mujar Allah. Upaya. Asal ayo. Gamelan. Oh, ngaso sik. Wah. Waduh, wah. Waduh. Sowo Antaséna. Antaséna. Mujar tenan aku. Waduh, mati tenan aku. Waduh. Buri metu buri ayo sapa meneh sing arep maju rene wis kesel panjake mesake aku urung tak jupuk ampun dipendhet pak Walah. Rekane iki arep ngeselke panjake aku. Joromayane nek ndi? Ora tekan aku. Ngano sebok sik. Bola, ampun. Yo ala ya Allah. Ala. Ala. Ampun, Pak. Aduh. Ya ampun. Sampun Pak niki sampun kok niki. Sampun. Mengendakne.
Hah. Waduh, mati aku wis kono kene kono. Wah. Wah, ladala pancen anak-anak pendora bisa disanggo enteng. Ora iso digawe enteng sawetara diundur dhisik. Laju sang ayu palungguhan ulun Kakang Narada kados pundi menika kaki pun tadha kok mboten derek sowan Prekencong Waruda yang bapak pongbuk bolong kali cote sapa sing gawe kali praga sapa sing yasa nyon sewu
Mugi dadosna kawuningan Adi Guru, nalika semanten kula wonten ing sanggar Palanggatan Negari Ngamarta. Pancen pinanggih Pandhawa gangsal ingkang nedheng Talak Brata. Musana sareng kula matedhaken dawuh timbalanipun Adi Pramesti. Menika Werkudara tumuli matur yen tasanipun Pandhawa dipun wakili kadhangipun sekawan inggih menika pun Werkudara Janaka lan kembar. Pramila ingkang raka nyuwun pangapunten dene kula mboten saged nyuwunaken pun Puntadewa Adi Guru Kakang Narada mboten dados marakipun Puntadewa menika sebab pinambengan Bratasena. Inggih, lakar mekaten Adi Guru. Pregi dipun dangu nanging nuwun sewu kula aturi ngatos-atos lho, Di. Krana mbok menawi mangke Werkudara sampun gadhah wangsulan ingkang ngawrat lan Werkudara mboten saged di pun inggai sampun kuatos ulun menika ratuning dewa. Inggih kula namung ngemutaken karana kula nyipati piyambak bilih Werkudara menika pancen titih saestu. Ung ilahi ngastu nama sidam wayah ulun Werkudara wah Guru kakekku piye? Ana dawuhmu apa? Ing antarané wong papat iki sapa ingkang dadi guru wicara? Aku. Kabeh perkara mengko aku sing wangsulan. Yen wangsulanmu mengko nganggo dasar ingkang matur lan tak anggap bener, kita wong papat bakal luar saka pandhawa, kita kena bali menyang Ngamarta. Nanging kosok baline yen wangsulanmu mengko lu nanggep luput, aja takut dosa. Kita bocah papat kudu nampa pidana ingkang minangka wakiling Puntadewa ingkang pancen luput lan kudu nampa pahukuman. Piye sena? Mengko dhisik. Aku tak takon karo guru kakekku. Mapane tembung bener lan luput iku kepiye? Dununging piye, Sena? Apa darunane dene jeneng kita dadak takon mapane bener lan luput? Yo. Mergo sing tak anggap bener durung karuan bener tumrap guru. Semono uga sing tak anggap luput durung karuan luput kanggone kaki guru mulane babakan bener lan luput iki mengko kudu tak kenake dhisik wates-watese sebab apa iso wae sing bener tok luputke sing luput tok benerke apa meneh yen isi atimu mung lambaran gething keburu sengit kabeh wangsulan moko mesti sarwa luput ya apa ora lah rasain loh sing ngadili malah diadili iki mengko Kakang Narada kula aturi kendel ampun ngregon-ngregoning werk dateng pun kula Werkudara bener iku ana telung perangan bener dhewe benere wong akeh lan bener sejati lan ing kene ulun nganggo bener sejati piye wangsulan ulun iki apa kita wis bisa nampa yen pancen kandhamu kuwi lahir batin tenan muga-muga iki pengko iso jumbuh lan gathuk tenan saiki wangsulana pandangan ulun Sena kakangmu Punta kae kaluputan jalaranku mawani nganggo jeneng Puntadewa saiki gage jarwakno apa werdine lan tembung Puntadewa iku. Wah, Punta kuwi tegese linuwih utawa luhur, dewa kuwi tegese jiwa. Mula mbarep kakangku nganggo jeneng Puntadewa mengko werdi ratu ingkang kasinungan jiwa ingkang linuwih, ratu ingkang luhur bebudene. Merga buktine wis ana. Buktine apa? Ngora gagi, buktine apa, Werkudara? Barep kakangku kae padha-padha ratu nanging mung Punta ingkang duwe ambek sabar drana lila ing bandha legawa ing pati ngendi ana ratu sing kesabarane ngungkuli kaya barep kakangku
ngerti ana ratu sing nyawani dijaluk diulungke. Ya mung Punta arep kakangku, mula ramu kalen panjenengane jejuluk Prabu Punta Dewa, nyatane ya luhur tenan ambege. Guru kakekku sak karepmu nggonmu ngarani wangsulan kowe iki mau anggap bener apa luput, monggo. Wah, edan iki Werkudara, edan iki. Wangsulane tredhak-tredhok ning kok sarwa mentes lan pener. Ngatos-atos lho, Di, ngatos-atos Di Guru. Inggih, Kakang. Nanging wangsulane Werkudara menika lepat. Lah, ra iya ta? Sing bener diluputke. Kenah golek masalah iki wong wangsulane nganggo dasar bebener ya tetep diluputke. Seno, wangsulanmu iku mau luput dasare apa kok kaki ngluputke wangsulanku? Ya luput mergo kakangmu wani nganggo jeneng Punta Dewa kuwi ulun anggap wani nyahak wani nglangkai panguasaning Jawata bakal ngungkuli lan ngendi kawi bawaning dewa yo sakarepmu gonmu merdekke. Nanging saka pangrasaku lan saka kapitayanku Punta kakang ora duwe niat nyahak marang panguasamu. Wah. Malah saka pangrasaku Pandhawa kaya mengkono mau mung budal saka ati meri srik lan gething. Lah genah. Wong seneng ora kurang pengalem, wong sengit ora kurang penyajat. Wis ora karuan, wis ora karuan. Banjur ingkang kaping loro Werkudara Punta Dewa luput merga wani nganggo gelung keling. Mongko ingkang wenang nganggo gelung keling ku mung para dewa lan brahmana. Mongko Punta Dewa mung derajating satriya nanging wani nganggo gelung keling iku kulon anggap luput gosek. Aku tak takon. Titik aneh brahmana kuwi kepiye? Apa jubahe? Apa surbane? Apa udenge? Apa tasbihe? Titikan kabrahmanan mono jubah lan udeng, nanging pambegane lan pawatekane. Pambegan sing kepiye? Kanggo nitik kabrahmanan. Janji ana wong pinter mangreh marang kodrating hawa nepsune ya menungso mau wenang sinebut brahmana wong sing mangreh pepinginane dhewe wujud apa wujud hambek suci sertane sabar lila legawa turta hambek berbudi bawa leksana yen ngono watak suci hambek sabar ngono wae tumrap barep kakangku apa ya isih kurang. Lah 2-0 pun, pun tak ngalah mawon tadi guru, ngalah mawon tur meneh Punta kakangku nganggu jeneng Punta Dolan nganggu gelung keling ke dudu karpe barep kakangku nanging sing menehi jeneng ya Pandu bapakku sing dandani nganggu gelung keling ke malah dewa ya kuwi Bathara Darma nanging kena ngopo barep kakangku isih mbok luput ke. Kena ngopo dudu Bathara Darma sing tok salahke. Ayo ora mungkin robongane dhewe kok ora mungkin salahke. Coba kuwi barep kakangku nganggo jeneng Punta. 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 Ngalah mawon niku Werkudara wacan. Wis ngaten mawon jenenge pun kalah, Guru. Pun ngalah mawon. Barep kakangku nganggo jeneng Punta Dewa lan nganggo gelung keling kuwi wis mlaku pirang-pirang taun. Nanging ngopo? Ngopo anggonmu ngluputke lagi saiki? Yen ngono iki mung tak anggap dadang leoni jujulan usuli. Genah nek ana wong jahil karo Pandhawa ora trima perkara jeneng lan gelung banjur gugat. Wong jahil mau dok turuti. Banjur Pandhawa tok luputke. Bajur Pandhawa tak ancem tak hukum sing abot ya apa ora pun ngaku mawon
Abra kencang niki pun perkutara pun angel niki adik guru. Sapa sing usul ngene iki mau? Dadi ngakuwa sapa sing jaile aku sekadang. Wah, nek kaki guru gelem ngaku aku malah ora popo. Jalaran kuwi mau bakal gampangke marang kabeh apa sing dadi panjang aku. Kita darbi panjang ka apa, Werkudara, kuwi dudu perkaramu. Aku duwe penjongko. Apa kuwi perkaraku, Gage? Gage Bloko, sapa wae sing jahili Pandhawa? Aku mung bakal ngaturke matur nuwun marang wong kang jahili aku. Jalaran yen aku wis ngerti sing jahili aku sekadang, kuwi malah cerak ketekan sing dadi sedyane Werkudara. Kados pundi Kakang Narada? Pun diblakake mawon. Wah, niki angel niki punan Bloko mawon, Adiguru. Adiguru ling luputke punta dewa niku merga saka pangaruhe si wanita panggoda. Ngaten mawon, Werkudara. Prasajan wae sejatine pancen ana kang mbayasa rujuk lamun kakangmu nganggo jeneng Punta dolan nganggo gelung keling banjur gugat marang jeneng Urun. Ingkang darbe atur mau ya kuwi Bethari Durga Werkudara. Kagya trisang kapirangu yang gole rempet kempet dosang retaning bawono. Oong ora lido ujare wong adaplok. Aku wis bedhek kawit mau. Ayo kandhani kok. Adiguru niki mbuh kok. Nek wis muni ketekan Durga iki jan mbuh. Apa-apa mesti digugul luwe-luwe muni Durga sowan janji wis nganggo klambi ketat. Kathok sak dhuwur dengkul jan iki wis pegatan ning kala mangsa sesuk diagem dibutuhke. Oh alah Adiguru, Adiguru. Wah. Kanthi kuwi cetha perkarane kanggo jaga wibawamu lan supaya lega atine Bethari Durga. Gage ora sah sesuk-sesuk aku sak sedulur enggal patrapana paukuman sing abot saiki hukuman Pandhawa papat. Wong ilahing ya Werkudara, ulun mung nuruti penjalukmu. Ing dina iki kita bocah papat ulun tetepake nandang kaluputan dene kumawani nglangkahi wewenang ulun. Mula banjur ulun patrapi pidana sing abot mung wae sena. Tibane pidana iki ulun balekake marang jeneng kita. Ulun paringi kamardikan milya. Kita bocah papat njaluk dihukum nganggo cara sing kepiye? Werkudara gagi milya Werkudara. Wah. Yen pancen aku kon milih, aku njaluk dicemplungake ana kawah Candra Dimuka. Wah, lha edan tenan iki Werkudara iki edan. Werkudara engkemu ki apa? Kawah Candra Dimuka iki nggon apa? Kuwi nggon panas, nggon panggodane para yatma ingkang wis murut kasedan jati. Nanging ngundhawa ing pakarti nalika isih urip ana ing Janalaka, mongko panase pitung panas madya padha lah kok kowe malah njaluk dicemplungke iki edan po. Wah. Wai. Remuk kowe mengkono ing jero kono kae Werkudara. Wis ben. Tak lakonane. Mati mbok ben. Werkudara. Yen ngono gage, kita bocah papat enggal manjing ana kawah Candra Dimuka. Tumuli nyemplunga dhewe. Wah, yo. Jlamprong kembara Jawa Dile. Ayo tak gendong nyemplung kawah Candra Dimuka le. Oh,
Pripun Adiguru? Kok Adiguru malah namung gugu karsaning priyangga? Wah, wis. Sampun Kakang. Niku pancen panjaluke Werkudara. Nggih. Nanging Werkudara kadang mboten lepat, malah Adiguru menika ingkang kula anggap mboten adil. Adiguru ingkang gugu karsaning priyangga namung ujardane Kanepson. Nanging eling lho, Dik, kula mboten badhe tumama ing becik lan sakabehaning tumindak temtu wonten undu-unduane kula ingkang sowan pukulun. Sajak sumengko iki Bathara Indra tanpa tinimbalan apa wigati Indra iki rawuh pukulun ngaturi ning ngobile kayangan geger para apsara-apsari sami lumajar sami bingung krana wonten pangamuking buta ingkang ageng sawan-lawan sedaya wangunan dipun risak temah bibras larak tenan to. Nembe kemawon kula rasan nek sakabeh ing tumindak Allah menika mesti kemawon mbok wonten undu-unduane. Lah niki kayangan ketekan buta ngamuk aratayahe. Pripun sakniki? Pun Kakang Narada. Indra dawuhna parang kabeh prajurit Durandara supaya mbalekake lan ngendhake buta kuwi nggih. Ngesoaken dawuh nyuwun pamit pukulun. Rusak wewangunan. Kita sapa? Wah, dewa rawas kita. Kena aku iki dewa amral. Nganti gawe orek kori sira matangkep. Bareng ngopo? Wah, aku goleki Pandhawa papat. Ayo, endi Werkudara Janaka kembar? Tok delike ana ngendi ayo? Kagewene noak Pandhawa papat walah keparat ora gelem minggat mati dening aku. Wah kegulung rimah-rimah we. Ah.
Waduh, wah. Gedene semene ora duwe tata krama, kowe sapa? Buta kok dadak aku tata krama. Ayo kowe Bathara Guru. Ya pancen ulun iki Bathara Guru, kowe sapa? Kita sapa? Aku Dewa Amral. Tegese Dewa Amral ki dewa agung. Yen ngono kita bakal ngendih marang kawibawan ulun merga sing sinebut dewa agung kuwi mung panjenengan ulun. Kena ngopo kita iku titah wantah lan badan wadak. Mongko apa estiyu nanging dadak nganggo sesebutan Dewa Amral ora edep. Ndih Werkudara Janaka kembar Werkudara sak sedulur wis dadi parmurba ulun. Wah. Dewa Nasar tumindae kegulung kowe. Pun Kakang Narada jebul buta menika digdaya sanget. Lah kandhani kok alah dalah. Kawirangan to Adiguru. Aduh lajeng prayoginipun pripun Kakang? Pun sakniki Adiguru mandhaping marcapada pados pitrayasan Adiguru. Thank you.
rayon kate yo pengangin sumya swaraning kang rengyan samirana mawariris lumrang kandaning puspita tetesonya madya ratri raras rumadeng akoso bocapacang gireng angin kang ngabuh banyu segara koningane kepedungkur sesisesang mikulah sirping sawang ngarko gumato sing dalu jroning ratri dewa ingkang kacarita amung sawang purta wate ingkang jemedul saking prang wetan nadyan kelingan megarsa gunung-gunung parandene biswa mabawani jagat raya dupi tatah sing kamantian dewasane neng nawa wancine wis ngancik goro-goro bumi gonjeng mantlong kang langit samudra koca sumamburat pindo kena borban yune kaya kang gunung gunung lama bangga mawatu keni katembuing bayu bodro yang aku soku muduk sorolir gelap sosro kekayon rapa katyoten babati katembuing bonjoro apa tuh pertandaan goro-goro bumi goncang ganjeng liruping pitus dino upain jagat prakemboh namo drakat diokinu cak kobat kabit putri desa kebangan tentu bugo gunung tarung podo gunung akeh kayu sol kaprapal katempeng latu mangala talat sumiro semundoling antariksa sumrambah tayanganing jawoto kakiati ngapsor apsari suaraniro gumuruh lir gerah tengah pengundaran tiri bawono kawah condro di muka diokinu bur padolo mangambak-ambak dan barat salah mongso bledek tatit leliwiran mubiar-mubiar pindo dedet Irawati goro-goro yang jangat yang pakeliran saya gak menghormati mijiliro parpat punokawan kiluras margaring petrus mawon kelirah bagong ngang sampai kegocekan madaning ngororombo alon alire Oh,
Subscribe to my channel and also press this bell icon.